Anan nggon kono. Anan aja nggon kene, kene iso. Adek wis nggon kene wae, aja melu kono-kono. Iki tandane sapa? Nganu wae wong opo ora? Waduh, apa jadi video loh? Kayak apa teko? Kayak Nen, kancamu Nen. Rene. Ayo kolam renang ini, kolam renang Kemangi ini. Ayo. Sopo kayak kecil oke ngomong kayak. Orang anak kene aman ora senani. Oke, wis ada kae mendek kae. Ikinya. Yo. Ya. Acara rebutan. Rapi batu tek. Nemu semangka kayak malah nemu semangka. Jebrot po. Oh, gugal. Ayo saya lan, usia. Ke paling dikem bro. Lamrana napa kau mulai diset? Dan paman dat apa Nen? Rene Dek. Dek, mrene Dek. Dek. Wis apa kuwi? Weh Budi ora oleh. Sekian dulu video dari saya guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.